Sari kene sapa? Ya Geng Bibik. Lah ngerti dhewe sapa Geng Bibik? Lho aku iki Jenengan wah calon loro tuwa. lalu bapak gundul loro tuwa. Nggih, Pak Bibik. Ya, Pak Bibik. Pak. Ki Ageng Bibik. Lho, penggede ning desa Bibik. Nggih, kula ngertos. Lho. Kok nganti kowe tebak karo Mati Sari apa sing karepno? Nggih, kula didoko kalih jenengan. Kula tresna kalih Melati Sari. Yen dikeparengake jeneng Pak Bojo. Nggih, Pak, ngoten-ngoten lho, Pak. Cocoke cah saiki. Cocok. Cocok. Margite ora cocok neh. Margite. Lah, Cocok nggih, Pak. cocok. Cocok. Luwih cocok nek kowe nang kene bocah lanang iki nang kono. Ora pantes. Pak, ngoten lho, Pak. Lumprahing bocah desa. Wis, kayane sepagelan barang. Anyar. Kula tresno lho,
bojo omah karo kowe kok pakane apa? Ya sego. Heh? Sego. Sego. Nggih. Olehmu sego kok ndi? Muli aku kerja muli ora. Kerja bangkate kerja oleh mbok pamerno aku. Belane iki aku ngipit sugih bondo donya. Nggih, Ngipit ngertos. lho ya. Nggih. Aja gage-gage. Asal boten Heh? kula rabeni Asal nggih Pak nggih. Kula mon tresno lho Pak. kandung alemku lho Pak. Arep yo apa? Cinta. Anakku melatih sari arep mbok pakane arep yo. Lho, mengko aku mergawe to Pak. Heh? Ning Malaysia merantau. Pranto. Pranto. Urane Kamboja, tok belum bongko kowe. Mboten Pak. Mangke digoleki kalih mlaku ngoten lho Pak. Saura-urane nek kowe seneng anakku melatih sari, ora kaya ngono tak cahane oleh berapa. Besok nek tak rabeni tak lamar Pak. Oh yo, wis. Apa bener kowe seneng anakku melatih sari? Nggih Pak, lan musim batin. Kepiye? Golmu bekti kelawan wong tuwa. Ngaten. Yo. Pak, kula nuwun idi palilah yen to dipun paringi palilah kula badhe mundhut garwa melaku. Kudune karo sungkem. Sampeyan iki sajake bingung ki mikir Aku yo apa. bingung mikirke anakku walian doko. Kalian joko. Heeh, kowe kok malah kowe takon singgok sing kaya ngono. Bocah iki man gak kejuran bocah. Eh, Kowe naik gua. Takut kok piye? Udah. Matane kok iso. Iki ngerti kanan kok ora. Waduh, batu wis sentak. Waduh. Iki lah apa, Mek? Hah? Ora iki lah apa? Apa? Hah? Wae potang kula binalek Pak aku. Kula ora praktek. Kowe ora pati susah lah kalian dok.
Mapan kebenaran aku bisa ketemu Ki Gede Bibit ning papan iki. Mong aku bakal miteran. Aku bakal taskon lan Ki Gede Bibit ning tak jaluk jawab ana kanthi jujuring ati. Aku lolo kelawan bibik. Nek pancen bisa bakal tak jawab. Ngenani bab patine anak keponak aku Sitole Wali Handoko. Ngarep ngandakno Sitole Wali Handoko. Kepengin ketemu lan Melati Sari. Apa? Melati Sari iki anake Ki Gede Bibit. Lah, patine anak keponak aku bisa ndudut garis sing pakon. Sing mateni ora liya mung Ki Gede Bibit. Yo. Ora tak silai. Ancen sing mateni ponakanmu Wali Handoko. Ora liya mung aku dhewe. Ki Gede Bibit. Kepiye? Jur kaluputane anak keponak aku Tole Wali Handoko iki apa? Kaluputane Wali Handoko dikempet, dindit, digendong, dibopong. Wis wani nyenengi kan anakku Melati Sari. Ki Gede Bibit. Mestine kowe dadi wong tuwa iki kudu bisa kanggo tepolan tuwa. Seneng tembung menterai iki tresno. Tresno iki kanugrahane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing diturunake lan kawulane. Lamun toh Gusti Allah iki ora nentokake nurake katresnane lan kawulane. Ora bakal oleh Wali Handoko duweni rasa seneng karo siapa. Aku ngerti. Ayo Melati Sari gane sapa? Nek yen to tresno kuwi suci. Melati Sari kan arep tak peke sapa? Kuwi karek aku ojo kok menging. Sing arep opo kuwi? Ki Gede Wis ngerti yen to Wali Handoko sematene aku. Arep opo? nempuh ucapane wong nandur iki mestine ngunduh wong nilah wajib balekake wong utang kudu para dhewe utang pasti karo iki kebo kenapa iki dina Ki Gede Bibit kudu mati saka tangane Dadi kowe pengen nagih patine Wali Handoko. Kapono Lah ajari opo kebono? Ki Gede Bibit nek adu atose balongkan ndeleng kulit iki bakal diguyu anak urip penggih antarane kawula nang desa mergo kowe iki gedhe ana ing desa Sing mbok karepe kepiye? nek kowe bisa nampane aji kawijayan sing tak duweni aku bakal mergu karo kowe selawe taun Ayo, cake joyo kewijayanmu. Iki Tak tambani kan anak irikan pengging kebok kenapa sosro Waduh, waduh. urung marem lu nggone nang kae datang iki Ki Gede Bibit Waduh, rasane sirahku pecah anjing. Loh, hei, omah magrong-magrong lho. Sapi kandang-kandangan. Nek rasane ngene ora putono magrong-magrong. Kok ora Kula iki arep matek rasane waduh, waduh. Aduh. Sirahku wis Ora keluar. ngono. Waduh. Lho katone siramu mlethak iki jane ana apa ta? Kula tanding kalian kebo kenongo. Mergo ora nrimake yen to ponakane Wali Handoko niku kula pateni. Mergo Wali Handoko niku badhe tresna kalian anak kula Melati Sari. Waduh, kula sampun boten kiat.
Waduh, waduh, Ribet, waduh. ribet, ribet. Ribet mati. Sokot tangan iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Sunan Kudus. Sapal Kebu Kenong. Kebu Kenongo. Kanjeng Sunan Kudus Japar Sugih. Gembelo sirahmu yo. Perkawis nopo? Bunga atimu yo. Nempuh kahanan nopo kok bungah? Rupeh kowe iki duwe kaseten. Dur kowe gampang gawe raja Pak. Kanjeng Sunan Kudus Japar Sugih. Ora tedhe ngaleng-aleng sak glogok banyu sak bathok. Pancen tak dodo. Mestine patine ki gedhe gibek anak murid ana ing panti Kudus sak ngono to. Jebul kowe wis dongokno Kenongo. Kanjeng Sunan Kudus, Kepiye Kenongo? apa kebo kenongo iki luput? Nek aku merjaya pati lan ki gedhe gibek anak murid ana ing panti Kudus. Jalaran apa? Ki gedhe gibek iki wis duweni utang pati lan ki kebo kenongo. Apa ki kebo kenongo mung cukup mendel wae lungguh jegrang sila tumpang ana ing penggih. Kowe mbales patining Wali Andaka. Kapara nyoto Nek ngono ra beda karo aku. Kenongo. sing mau teges Mergo ngipik iki calon maratuaku. Mati saka tanganku. Elek-elek kaya ngapa wong aku iki calon mantu. Bakal tak pilani kok. nek ngono wis kecekel. Bongkot pucuking perkara iki sing njalari Kanjeng Sunan. Kok mergo Kanjeng Sunan Kudus iki imin-imini bondo donya lan ki gedhe gibek nganti ki gedhe gibek blerengen bondo donya lali Purwo Daksina sak temah mentala tegel mateni sepadha padha. Nek pancen Kanjeng Sunan Kudus kepengin bales patine ki gedhe gibek ki kebo kenong ora bangga ora suluk yo ayo. Kaya ngono. Kenongo. Ajar tangkis kadigdayan. Atos kandeling kulit bakal diguyu bocah. Sing sampeyan ngerti. Nek pancen kowe kuat ketaman Aji Kawijayanku. Aku terima kalah. Kanjeng Sunan Kudus iki kebo kenongo anak wiridan ana ing desa iki. Ayo ditentokake ning Pak Pati. Ya gesah. Sastra Apa direjekan karo Kudus iki ana perkara kanan. Kemjalari niki ki gedhe gibek. Nalare. Ki gedhe gibek sampun tegel mentala merjaya lan anak keponakan kula Sitole Wali. Wali Andaka mati. Menika lho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dalayo niki. Teng rompokipun. Wis, ayo, ayo, Rompok kula derek.
kabeh mau durung dikersake marang Gusti bakal ana dalane Kisada. Alam semono aku arep ngedeke masjid Demak